tergantung niate wae, niate sing apik. Nggih Gus. Cocok. Lagi aku angger salut karo kupluke iki lho. Kok mesti enak cenggere ngono. Kok kaya pitik wae. Nah, nek cenggere niki orang nyindir lagi. Memang betul. Ini menunjukkan bahwa ada ciri khas beliau. Nah, jadi kowe yo kudu duwe ciri khas apa kowe golek dhewe-dhewe. Nah, ngisenitas berkat ini ciri khasnya ahli hadroh. Kudus tok tapi liyane ora. Kudus Masya Allah luar biasa. Kreatif luar biasa, Masya Allah, Masya Allah. Wong kadang iki nggone anu lho. Tempatnya terbang lah nganggo plastik nganggo iki jerone gedang, jerone macam-macam. Nek ora engko mulih ceken dicek. Panitia delok napa nang nggone kaji patah iki macam-macam enek kabeh komplit. Luar biasa, Masya Allah. Niki gembira, alhamdulillah saya lama tidak ketemu Gus Baha. Alhamdulillah, tapi saya selalu mengikuti dalam YouTube. Saya ikut, alhamdulillah, dan mudah-mudahan beliau terus bisa mendakwahkan kepada siapapun. Memang paling penak niku solusi jalan keluar yang enak. Ngono, aja gawe meti wong. Wong nek wong duwe utang akeh, wah neraka. Mau nambahan gosek lagi iki piye carane bayar kok neraka wae. Kasih solusi. Solusinya maca ya Latif. Lah pripun Beb ya Latif kula pun maca dereng ngabul. Oh ya bismillah. Maca terakhir suruh maca Yasin ping 400. Lah Beb nek 400 lambeku ya ndomblek Beb. Lha kok ya kok ora pinter maca Yasin pisan dikalikan 400 ya Allah Al-Fatihah selesai. Ngono, ada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arsyih wa midada kalimatih. Ini solusi juga. Ya ada khalqih maca Yasin sak jumlahe makhluke Gusti Allah iki pira coba. Ngono lho Kanjeng Nabi lho sing gawe solusi jalan itu. Enek wong tuwa jek tekan maca wirid wae pulang dari masjid jek wiritan ora rampung-rampung. Aja tuwa-tuwa Bu, cukup nanti diakhiri ada khalqih wa ridha nafsi wa zinata arsyih wa midada kalimatih. Selesai. Iki bangsa wong males-males iki. Maca la ilaha illallah ada khalqih wa ridha nafsi wa zinata arsyih wa midada. Wis cukup. Angger ajek macane setahun pisan Pak. Ada khalqih wa ridha nafsi ya apa njaluk jatah surga VIP ya engko sik tetep mlebu surga tapi ekonomi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa lana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in amma ba'du. Ingkang sangat kula hormati Habib Syekh bin Abdul Qadir Asgaf, sedanten para Habib Nabil, sedanten para kiai ingkang kula hormati, wonten renyang kula Kiai Haji Ahmad Asnawi. Iki ceritane sing lucu-lucu mawon, sing penting Habib Syekh sing penting seneng. Nggih seneng ku penting, terus tiang ku kepengen maksiat mergo kepengen seneng. Lan iki seneng ngangge selawat luar biasa. Qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Kula badhe cerita. Jawa. Kula badhe cerita tentang konstruksi pikiran. Terus diantara nageman sing kula beta ketek santri-santri kula nggih nagemane Habib Syekh. Yen iku laula kaya zinatal wujudi. Ma toba aishi wala wujudi wala tarannam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Terus sampean misale wong Islam niku paling seneng nggih ambek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misale seneng dhuwit. Copet tuh nganti nyopet ya mergo seneng dhuwit. Wong nganti nakal itu ya perkara seneng duit. Terus Kanjeng Nabi terus ngajari ben ana bedane wong saleh mbek wong dolim. Niku wong saleh kan seneng sujud, seneng pangeran. Mergi nek sampean misalnya kiai kok muni duit iku penting. Niku ilmune padha mbek ilmune tiang-tiang nakal ditakoki duit nggih muni penting. Tapi nak muni sujud iku penting, tahajud iku penting, nak mboten tiang saleh mboten saged. Tapi supaya orang asik dengan sujud niku dilatih. Wala taron nam tufi sholati. Sholat itu kudu indah, kudu nyaman. Sehingga kula bangga, seneng sangat kalian cerita sing masyhur mutawatir. Abaipun Habib Syekh niku kabundut pas sujud.
Beliau sering kula nderekaken pengajian beliau ketika cerita baipun dituntun Habib Abu Bakar As-Segaf kutub sing manggen teng Gresik. Betapa umat Islam niku banggane ke kalian sujud. Mergi wong nak mun sujud niku mlebu neraka ketok ora pantes. Misale ya ayyuhas sajid, he wong sing sujud, silahkan masuk neraka ketok kok gadok. Wong wis apa meneh sing kabudute napa? Sujud. Sehingga saking pentingnya sujud, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu niku ditusuk kalian Abu Lu'lu' al-Majusi. Niku pertama yang ditanyakan, yang bunuh saya siapa? Abu Lu'lu' al-Majusi. Lalu niku pertama komentari Sayyidina Umar napa? Alhamdulillah alladzi lam yaj'al maniyati biyadi rajulin lam yasjud lillahi sajdatan yuhajuni biha yaumal qiyamah. Aku mbek sing mateni aku mesti mangkel, jenenge dipateni mesti mangkel. Kebenaran sing mateni ra tau sujud. Umpama tau sujud, aku masukno ndek nang bun neraka iku sungkan mbek pangeran. Piye-piye ndekne berhak mlebu swarga mergo nate napa? Sujud. Jadi nggih ribet nak musuh tiyang padha Islamin niku. Apa dipasutno nggih selawatan. Apa disenengi ngafir-ngafirno ya rada repot. Kafire dhewe ra dipikir. Ribet. Lah baru kayak ribet niku kula barang mboten ngambil sikap. Dadi kula termasuk kiai sing mboten jelas. Tapi ora jelas niku kalih, ana ora jelas mergo bodoh. Ana ora jelas mergo kakean ngaji. Sepiye-piye sifat Allah Taala yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu napa? Mayasa. Ngene niku wilayahe pangeran. Wis monggo nek pangeran nyepura nggih monggo, mboten nggih monggo. Dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika ngadepi umate sing macem-macem niku suwengi. Niku yuradditu hadhil ayah niku bulan bali ayat niki in tu'adzibhum fa innahum ibad jenengan siksa nggih niku kawulane jenengan wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Jadi ada wilayah-wilayah yang banyak orang alim itu tidak ngambil sikap, itu bukan karena enggak tegas, itu wilayah Allah Subhanahu wa taala. Nggih wau ape darani mesti salah ya salah tenan, wong kok penggaweane ngorek salah wong ya salah tenan, wong ngrasani ya dosa tenan. Ape darane mesti dosa ngono iku bar ya maca kafaratul majlis bar yo donga rabbi firli wali walidayya wali jamil mukminina wal mukminat. Lah kita ndak pernah tahu sing ditampa iku dongane apa hasute ora pernah ngerti. Nggih ampun guys mendel mawon nang ngadepi macem-macem. Terus baru kaya ngaji kita niku ngertos napa sing dadi sifate Allah Subhanahu wa taala. Mulane baru kaya ngaji niku logika sing dibangun kados para sahabat sedanten termasuk oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali nanti ditangkleti kalian tiang. Ya Amirul Mukminin, kalau Allah menciptakan saya dalam keadaan salah, kemudian Allah menyiksa saya, apa Allah itu zalim? Ketika tanya maknane la yusalu amma yafalu wa hum yusalu. Jawab Sayyidina Ali ku pinter. Kalau Allah mengambil hakmu itu Allah zalim. Lah kowe ngarepe Allah apa dhe hak wong kabeh wae Allah. Nggih pun nak wonten pinter jenengan. Terus kalau Allah memakai hakmu itu baru Allah bisa dikatakan dolim. Semua memiliknya, dolimnya di mana? Wong kabeh milike Allah. Terus wonten wilayah-wilayah sing ngadepi akhir zaman kula suwun apapun salah paham orang lain kita berusaha untuk legowo. Di antara kewaliane Abu Hanifah itu terkenal beliau ngendikan Allahumma man dhaqa bina sadruh fasadruna ittasa'alah. Kalau ada orang tidak bisa memahami saya, maka dada saya luas untuk memahami orang banyak. Kula riyen sering musyawarah kalian Pak Ahmad Asnawi teng Sarang, sami-sami ngaji teng Mbah Mun. Ya kadang-kadang nggih nak diskusi kiai-kiai nggih lucu. Kiai gede nak diundang ulanggar cilik iku apik teko ta ora? Apik teko ben ketok kiai tawadhu diundang kiai cilik teko. Saya kadang sing muni haram yo jatahe kiai cilik kok diembat. Ya wong jenenge istihad tuh nggih mirip-mirip kaya iya kaya ora. Wong jenenge napa? Istihad. Mulane nggih angel istihad niku, wilayah yang memang ada midanul istihad. Mulane masyhur Abu Hanifah niku nak debat niku riyen ndekne gawe syariat kiai wong soleh kudu sugih. Ajaran niku diterapkan ning Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Dadi beliau gak ada mazhab nak ngitung dhuwit ning ruang tamu. Dadi nak ngitung dhuwit kiai kesunatane ning ruang tamu. Iku apa ora pamer? Ora ben santri ra kepikiran nyalami templek kiai ini. Mergo kiai ini duwe wis akeh. Iku yo masuk akal. Nah, tapi nak teng Jawa kan koyo sombong, wong dhuwit kok diketok. Ketokno.
Lah tapi nek diketok-ketokno kiyaine dhuwite sak miliar ning bank, santrine jek mikir nasibit salam templek 50.000 kan yo sakit. Dhuwit 50.000 dhuwit induk, dhuwit nyawa. Disalamno templek mbek wong sing dhuwit luwian. Kan yo ribet. Nah semenjak niku Imam Syafi'i udah dipinter, tambah pinter. Ketika setelah ngaji Imam Malik kan ngaji Muhammad bin Hasan sinten Asy-Syaibani terus dilatih ilmu ingkang naminipun usul napa? Fikih. Akhirnya ketemu betapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku yuhibbul masakin, sangat mencintai tiang miskin. Tapi akrabnya kalian Abu Bakar niku tiang sugih. Sayyidina Utsman gitu tiang sugih. Mergo disalami templek wong melarat itu ribet. Misalnya kula salami templek wali murid melarat 50.000 Pak. Iku nak duit jatah blonjo terus hukume piye? Nak disalam templek wong 1 juta iku duit luwian. Sampean niki duit jatah susune anake disalamno templek. Sampean kira-kira rodok dolim mau setengah dolim. Ditolak iku oleh wong melarat kok ditolak koyo sombong. Ditampa iku dhuwit nyawa. Nek mulane sampean ana kiai kancan ana sugih ya aja suudzon. Gremeng sithik-sithik lah tapi aja suudzon. Ngono iku ya ana ilmune. Wong itu kula cerita ilmu mawon boten cerita ilmu mawon. Dados kita akhirnya tahu kenapa Rasulullah menerima harta sumbanganipun Abu Bakar radhiyallahu anhu saking Sidina Utsman. Tapi Nabi juga nerima dari orang-orang miskin sebagai bukti mahabbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku namine istihad. Nggih kata wali wis ditakoki, "Kowe nek ning swarga ben roh pangeran gak aja?" Lho kena apa? Unazzihu dzalikal jamal an-nadhari misli. Ben pangeran tetap terhormat. Wong sak aku wae kok roh pangeran. Gampangane iku aber-aberi. Nggih banyak sahabat sekali kowe roh wajah Kanjeng Nabi gak roh. Tapi sampean sahabat saking haibahe Kanjeng Nabi, saking takzimku ning Kanjeng Nabi, aku ora tau delok wajah Kanjeng nggih kathah. Tapi ora krana benci, krana takzim. Nggih kathah sing delok detek. Wong delok wajah Nabi ku ibadah sing luar biasa. Terus niki cerita-cerita istihad sing akhirnya Islam sampai sebegini besar niku barokah napa? Istihad. Nggih wonten kiai sing model kados kula macak Jawa ben sing maca selawatan niku keturunan putih maca selawatan, keturunan ireng maca selawatan. Selawatan keturunan putih tok, mesti sing ireng ora tau selawatan kan ya ribet. Tapi barokah berbagai jenis maca selawat akhirnya sing keturunan putih selawatan, sing keturunan ireng selawatan, sing salat sregep ya selawatan, sing rapati salat ya selawatan. Wong ape musuh iku Nabi ku bingung. Sing ra salat wae seneng apa meneh sing salat. Ya barokah seneng Nabi ya kapan-kapan sholat, aja seneng Nabi kok terus ora sholat. Tapi kan jumlahnya menjadi masif, menjadi besar. Mulane dawuh Mbah Mun sering dawuh teng kula, aja geman men Islam KTP, dosa kok men Islam KTP. Barokah wong Islam PD iku mergo jumlahe mayoritas. Iku kudu gelem ra gelem ngitung Islam napa? KTP. Nak gak diitung kita minoritas. Misalnya ngitung Islam sing sholat tok, sing sregep tok, sing ra tau maksiat tok, itu jumlahnya 0, sekian persen. Ruwet. Dados kula cerita niki cerita sing ringan-ringan. Terakhir wau pancen penting nih wayahe mangan nggih. Islam sing gampang. Kula setuju mek Habib saya, pokoke Islam wis mangan bareng wis. Wong Nabi nate ngerti ayul Islami khairan ya Rasulullah. Jawabe itamut ta'am. Pokoke Islam wis mangan-mangan. Kula nggih nate mikir. Orang sepinter Rasulullah kok jawab Islam terima itamu tu'am. Sausé kula pikir nggih masuk akal. Ana kiai saleh. Nek ana wong dolan ra tau dikeki mangan. Ana wong fasik lomo men ngekeki mangan. Kira-kira cah nom-nom yo ngetemi ning wong ra saleh iku. Dadi itamu tu'am solusi ben wong saleh iku menarik. Misalnya Nabi dawuh tasaddaqu wala bital qati wajin. Sing saleh merengut terus, sing ra saleh senyum. Akhirnya komunitasnya akeh sing mboten saleh. Iki kados nasibe sampean mbek bojo. Neng omah ngopi wonge merengut, neng warung kopi senyum. Ya akhirnya langsung paham. Paham. Les pokoknya kira-kira ngoten. Jadi tasaddaqu walau bital qati wajid itu solusi supaya Islam itu menarik. Pokoknya bener Habib saya. Pokoknya acara sholawatan ini 9:30 mandu. Ya, mangan. Nggih Mas Fatah guys, pokoknya ini acarane mangan. Sampean pokoknya mulai untuk donga, nak tepak ya untuk berkat. Angsal. Angsal. Jenengan kali kula sing derek. Nggih. Nggih ngoten mawon nggih, pokoke sing seneng ku bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika napa falyafrahu. Wis pokoke sing seneng walana busyra bi sa'din mustamirin laisa yanfat haitsu utina ataan jama'al fakhral. Abbas kita iku seneng duwe nabi sing luar biasa.
Wis pokoke dhewe Sahibul Burdah lama da'awa da'ina li taati bi akramir rusli kunna akramal umami. Kalau nabi ini nabi ketua, umatnya ya umat ketua. Terus pokoknya digawe gampang nggih kula suwun Islam dikelola secara seneng. Piye-piye nganti wong maksiat berpaling pada yang lain mergo kurang napa? Seneng. Mulane Nabi ngendikan wa qurratu aini fis salat. Arifna ya Bilal, arifna ya Bilal. Nabi nak sumpek ilinge ku salat. Jadi salat kudu asyik, kudu enjoy. Nah asiknya kudu cepet lah, sempetnya asik. Ibnu Abbas nak sholat cepet. Ditakoki kenapa engkau kok sholatnya cepet? Ubadiru wasa isa syaiton. Setan toto penoto aku, ape godo aku jebule sholatku wis bar. Madhab ngono iku ya ono kok. Ya rada ruwet, madhab kula rada ruwet tapi duwe dalil. Ya macam lho Nabi niku nate Mu'ad bin Jabal iku sholat suwi. Makmume gremeng mergo ape ngurusi sapine. Bareng lapor Nabi sing dibendero sing gremeng. Mboten sing macane suwi. Ya pokoke bangsa kula niku ngriwanto sing ngoten-ngoten sing gampang-gampang. Cocok. Sementing iku seneng salat ku mboten prop. Mboten apa prop? Nabi nate sujud. Niku ditumpaki Sayyid Hasan, Sayyid Husain. Niku dibarno suwi. Mboten nyentak. Putune Nabi ono salat kok digodolanan mboten. Andai kan Nabi nyentak Sayyid Hasan, Sayyid Husain, maka salat dianggap problem. Gara-gara mbah salat aku disentak. Jika salat problem bagi anak Nabi mendel. Sehingga kita harus melatih sholat itu nggak boleh jadi problem bagi keluarga kita, bagi anak kita, bagi komunitas kita. Sehingga wong ape makmum ora wedi. Nah misalnya karena di waktu mau 5 menit sing imami Baqarah, waduh bar. Tapi nak sing imami main kulhu kan paling kulhu. Imam bangsa ngene iki mesti kulhu. Lho ngoten hadise nggih kathah wonten imam main kulhu, Mam. Akhirnya makmum matur, ya Rasulullah niku nak ngimami main kulhu mawon. Ditakoki ben Nabi, kenapa kowe maca kulhu terus? Mergo niku sifatur rahman, niku namun nerangno Allah, mboten nerangno politik, mboten nerangno dhuwit, mboten nerangno kepentingan pribadi. Kabeh namun nerangno Allah. Aku bar dikandani Jibril dawuh Allah, Allah seneng kowe mergo kowe seneng kulhu. Ya hadise wong Jawa sing bangsa ngono-ngono iku wae wis ngono. Mboten iki pancen makom kula makom ngoten, nek wonten makom sing luwih sempurna maca surat Qaf nak Jumat, maca surat Munafikun nggih monggo. Niku sak dhuwure kula. Sing ngomong ampun kula, mriki nak sing ngomong kula mungkin sampean komplain ribet. Kula ndek kanca latihan nyai, Beb. Salat Id khutbah cerita. Wong sing poso Ramadan sumaat ba'ahu sitan min Syawal, faka annama somat dahron apa? Kullah. Bareng tanggal loro kancane dolan ndekne rokokan. Ana wong tuwek wis poso. Ah semane mbah aku wis kadung poso jebule jenengan gak poso. Semenjak iku dekne kuwapok dalil sumaat ba'ahu sitan min Syawal. Mergo tanggal loro wonten wong sepuh lugu poso. Jebule kiai sing dalil wau ora poso. Bar kejadian ini langsung sowan teng kula pas nek dolan. Wis Gus jogeman dalil perkara sing ra iso nglakoni. Mulane kula dalil nggih sing ringan-ringan. Ape dalil sing berat-berat jebule mboten saged napa nglakoni. Tapi saya pastikan Islam niku gampang. Wong pangeran takok Nabi Musa, "Wa ma tilka biyaminika ya Musa? Sa kowe rene iku nggawa apa?" "Beto tongkat Gusti." "Lah mbok nggawa apa?" Nggih, tinggi macam-macam atawakka'u 'alaiha wa ahusyu biha ala ghanami wa liya fiha ma'rifun apa ukhra. Dadi ringan. Niku pangeran Rabbul Alamin ngendikan mbek kalimu wae. Niku Nabi Musa ngendikane nggih ringan-ringan. Mboten kok sakit dadi nabi ku reputasimu piye? Sing wis Islam piro? Yo sakit. Ketemu pangeran sedredeg malah ditakoki. Misalnya kula ketemu Habib Sesowan terus takoki, "Gus dadi kiai sing wis alimno piro?" Nggih pusing kok. Nek ditakoki, "Rembang wae apa?" Kan gampang jawab ya. Wae terasi Beb. Kan ringan. Dis lho coba pangeran namung takok wa ma tilka biyaminika ya Musa. Kanjeng Nabi nak ketemu Umar dulure Anas. "Ya Umar, ma fa'alan nughair." Umar gak ada manuk, duka manuk napa lah diterjemah napa lah, terjemah bedet ya nomong kok ning Arab ora ono bedet malah tukaran tok ribet. Tapi berhubung cacile takok, "Ya Umar, ma fa'alan makna nasibe manuk piye wingi lara saiki piye?" Ringan. Sehingga kados wau Habib Syekh cerita sing penting kok setengah 10 wis mangan niku mboten guyon. Mergo Nabi nate tiyang ketik ayul islami khairun ya Rasulullah itamut to amfala katahamal aqobah wa ma adraka napa mal aqobah fakku raqabah au itamun fi yaumin timasuba. Jadi solusi Islam kok umume wong
Umumnya mangan-mangan ya mangan-mangan, umumnya ngopi-ngopi. Sehingga Islam ini tidak problem bagi publik. Ya Islam ini nggak boleh jadi problem bagi apa? Publik. Umumnya wong seneng selawatan ya selawatan. Ya sing rame sing biak-biak ojo mbok hayati terus nangis. Malah wong bingung mikir utang tau apa. Kan kok ketok ya ora pantes nek sampean nangis eling Kanjeng Nabi ketok ya ora pantes. Pokoke seneng ngoten. Wis niki sampean setuju apa mboten semuanya terserah niki pokoke sementing seneng. Mugi-mugi barokah Habib saya tambah hari tambah apa? Seneng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Judul malam hari ini, ringankan saudara-saudara kalian dalam menjalankan ketaatan. Itu cocok loh, Mas. Paling cocok loh. Ora sah angel-angel. Kadang ya enten imam-imam sing tuwa-tuwa ora sah pamer-pamer awakmu barangi suarane ya ora pati apik. Mocone kedawan, setan ya tadi. Usahakan supaya setan belum menggoda kita sudah selesai. Itu. Cocok. Kados kula nek ngajak tiang-tiang zaman sakniki Gus. Biasanya model awakku nih awakku. Kon salat tahajud mboten saged itu. Wangel ora iso tahajud blas. Merem mesti merem, cuman bangun mesti kencing bangun. Tapi nek tahajud mboten. Tapi kalau buang air kecil saya mesti bangun. Lah, solusi jalan keluar supaya mendapat pahala tahajud ndonga mawon. Ya Allah Gusti, dalu niki para wali-wali sedaya niku tahajud, ikunkan niat saya bersama mereka Al-Fatihah turune. Wes. Ayo yo lho kon penak lan Gus. Lah model awake dhewe ki arep turu kapan tahajud barang kon ndonga-ndonga barang wis model-model kamahada kok. Kandonga ya bismillah Allahumma ya Allah katut karo wong-wong wali-wali sing donga jadikan doa saya bersama doa mereka Al-Fatihah turu ganjaranmu akeh kuwi timbang melek gor nguyuh tok ora nganggo donga ngono lho Mas wis ta model-model wong kudus barang ilak ngono kuwi angel kon tangi bengi ki angel apa nek hadir-hadir ngene ki Allah aduh barso ya barso wis nganggur tebangan bar muangan telung piring ijek nggawa mulih barang wong hadir lagi, delokan kok tas-tase lak wakeh isine. Isine gedang isine macam-macam wong hadir lagi. Pinter gayane iki nggawa buku, nggawa buku. Tase gede bukune padahal sakmene tok. Ki mulih kok nggawa gedang jero nek gedange ana macam-macam subhanallah. Orang nyindir memang bener. Lah itu namanya kreatif katanya. Kirmah mikir sing neng omah. Tadi dibukai lawang langsung dudu anggur, dudu nak mesem. Ora ada teko ora nggo apa-apa, nggo kitab tok. Saya doakan Anda di sana dapat syafaat. Wis ora butuh, aku butuh gedang di. Lha butuh ngono wong saiki. Bismillah. Dadi wong ya yang jangan suka mempersulit orang. Tergantung makome dhewe-dhewe. Makomnya orang ini makome gur senenge ngene ya bismillah ngono lho. Aja mbok salahke kabeh kudu mbok padha karo awakmu. Ya ora iso nih. Jadi kamu senangnya begitu, monggo. Kamu maunya gini, ya monggo gitu. Yang penting semuanya insya Allah sama Allah diterima. Tergantung niate wae, niate sing apik. Nggih Gus. Cocok. Lagi aku angger salut karo kupluke iki lho. Kok mesti enak cenggere ngono. Kok kaya pitik wae. Nah, enak cenggere niki ora nyindir lagi. Memang betul. Ini menunjukkan bahwa ada ciri khas beliau. Nah, jadi kowe yo kudu duwe ciri khas apa kowe golek dhewe-dhewe. Nah, ngisenitas berkat ini ciri khasnya ahli hadroh. Kudus tok tapi liyane ora. Kudus masya Allah luar biasa. Kreatif luar biasa, masya Allah, masya Allah. Wong kadang iki nggone anu lho. Tempatnya terbang lah nganggo plastik nganggo iki jerone gedang, jerone macam-macam. Nek ora engko mulih ceken dicek. Panitia iki delok napa nang nggone kaji patah iki macam-macam enek kabeh komplit. Luar biasa. Masya Allah. Niki gembira alhamdulillah saya lama tidak ketemu Gus Baha. Alhamdulillah tapi saya selalu mengikuti dalam YouTube. Saya ikut alhamdulillah dan mudah-mudahan beliau terus bisa mendakwahkan kepada siapapun. Memang paling penak niku solusi jalan keluar yang enak. Ngono, aja gaemu meti wong. Wong enek wong duwe utang akeh, wah neraka. Mau nambahan gosek lagi iki piye carane bayar kok neraka wae. Kasih solusi.
Solusine maca ya Latif. Lah pripun Beb ya Latif kula pun maca dereng ngabul. Oh ya bismillah. Maca terakhir suruh maca Yasin ping 400. Lah Beb nek 400 lambeku ya ndomblek Beb. Lah kok ya kok ora pinter maca Yasin pisan dikalikan 400 ya Allah Al-Fatihah selesai. Ngono ada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arsyih wa midada kalimatih. Ini solusi juga. Ya ada khalqih maca Yasin sak jumlahe makhluke Gusti Allah iki pira coba. Ngono lho Kanjeng Nabi lho sing gawe solusi jalan itu. Enek wong tuwa jek cekel maca wirid wae pulang dari masjid jek wiritan ora rampung-rampung. Aja tuwa-tuwa Bu, cukup nanti diakhiri ada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arsyih wa midada kalimatih. Selesai. Ini bangsa wong males-males ini maca la ilaha illallah ada khalqih wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada wis cukup angger ajek macane setahun pisan Pak ada khalqih wa ridha nafsi ya apa njaluk jatah surga VIP ya engko sik tetep mlebu surga tapi ekonomi kok dipimpin sapa sing mimpin Gus Bah. Lah bangsa sing enak-enak tak kok ya kuwi bismillah sing. Lah ya aku tak melu ekonomi melu Gus Bah. Sing penting kan mlebu surga. Heeh. Lah arep ya VIP kan mbahmu nang dhuwur awake dhewe ya sungkan to ya. Mosok marani mbahmu nang mbah kula tak mbah ya itu tadi melihat wajah Rasulullah itu para sahabat memang sungkan lihat itu. Para sahabat-sahabat yang kecil-kecil yang bisa menceritakan tentang wajah Rasulullah itu Anas bin Malik ngono kuwi. Tapi kalau yang tua-tua sing ngene tok ndingkluk karena karismanya Rasulullah wajahnya. Begitu pula para wali-waliullah itu sama Allah kadang ditutupi. Kewalian itu tadi guyon, kadang ngomongnya rada aneh-aneh sithik. Itu supaya apa? Supaya bisa berkomunikasi dengan kita. Kalau ndak awake dhewe ora iso lungguh karo wali, karo Mbah Mun barang itu. Kalau ndak Mbah Mun tuh lucu-lucu sithik mungkin kita ndak mampu duduk sama Mbah Mun. Lah ada lucunya, ada ceritanya, ada guyonnya ini itu akhirnya kita bisa duduk sama beliau, bisa memandang wajah beliau, bisa mencium tangan beliau itu. Jadi alhamdulillah kita ini mempunyai kiai-kiai, ulama-ulama, para habaib sing enak-enak ki mau bangsa enteng-enteng. Orang sakangan ada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arsy wa midada kalimatih maca Yasin pisan maca kuwi ya maca ada khalqih seperti Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi adadi qatrin minal matar. Lagi nek pasudan ni maca kuwi ya Allah saya bersolawat kepada Nabi Muhammad sejumlah tetesan air hujan rampung Al-Fatihah. Sing ngitung ben malaikat ora awakmu ngitung tasbihmu jebol ora iso hitung. Malaikat sing ngitung ndak mungkin keliru. Ada lagi sholawat bersama Rasulullah sejumlah rambutnya makhluk sak dunya. Hitungan jenggotmu dhewe mbok hitung ora iso. Rambut malaikat sing iso gitu. Maka itu solusi jalan keluar untuk memperingankan umat Nabi Muhammad. Soalnya di akhir zaman wong kon ngamal-ngamal ke podo Mbak Syekh Abdul Qadir Jilani tahajud kaki satu yang satu ora mungkin ngono lho. Wis modele awake dhewe apane zaman corona ngene iki. Alhamdulillah sudah jam 9 kita lanjut sholawat, lanjut nanti 9.30 kita sudah harus di tempat makan. Karena tempat makan sudah nek kesuwen ki kademen ora enak. Kono ki ora enak. Biasanya kan ada satenya, barang ada dagingnya. Kok dadi ngendal ngono lho ora enak. Jadi kudu cepet. Makanya nek pengajian ki aja wengi. Pengajian jam 2 malam, jam sak sing ngrungokke sapa? Malaikat wis turu. Lah kok menungsone kon melek mencicil ngene kon ngrungokke Habib ceramah apa kiyaine ceramah wis kekeselen. Jadi maksimal ngaji itu kalau bisa ya jam 11 itu wis maksimal. Lah wis bar mangan, bareng mulai tekan omah jek ketemu bojo melek. Lah nek jam 2 ketemu sapa? Sing bukai ora enek sing bukai engko nek bojo turu awakmu nesu, salahmu teko telat. Lah pripun Gus Bah pengajian nganti jam 2 Beb? Oh ora mungkin Gus Bah kok jam 2. Gus Bah ini paling seneng pengajian singkat-singkat. Paling seneng singkat, orang seneng suwi-suwi sing penting singkat manfaat niku. Lah ya saya minta juga di Kudus barang nek pengajian rasa kewengen-wengen. Mesake engko nek wis wengi-wengi termasuk rombongan ora salat subuh ki tambah seneng.
Alhamdulillah mulai jam 3 turu melek jam 8. Sing dosa sapa? Kiai ini apa sing turu? Ayo takok. Ya engko sesuk ning akhirat iki bareng-bareng takok malaikat. Iki sing gawe aku turu ki kiai iki lho. Habib iki lho. Oh no, ngomong ngono wae langsung laporno malaikat. Habib Syekh iki lho sing gawe aku ki ora salat subuh. Wong pengajian rampung kok jam 2 jam 3 lah ngono kuwi. Itu saya lihat di Jawa Barat, Gus. Di Jawa Barat itu pengajian yang mau ngisi itu 6 orang. Nanti dari jam 8 itu di BCI Habib mau ngisi jam berapa? Saya mau ngisi jam 8 sampai jam setengah 10 sholawat. Terus nanti Pak Yai jenengan jam berapa? Jam 12 dikasih kasur di situ. Jadi enek kasur 10 itu nggo mubaleh sing arep ceramah nggih gentenan. Dadi engko nek wis jamin tangani, ayo Pak niki jenengan sing ngisi. Lah masyarakat yang di bawah ki nganti selonjor gawa anak telu sing siji nyusoni, sing siji mijeti, sing iki opo pengajian iki. Ya memang meringankan nek itu membebani nek buat saya. Ora ringan, sing ringan wae pengajian iki sing singkat, sing penting panganane akeh. Lah iki mesti wong teko kabeh. Wah dawa renek panganan dikai gedang-gedang masak cuwil-cuwil ngono tok. Diuntalane kaya nguntal pil wae. Ya. Lho iki lho singkate gedange sak mere gedene lah. Cocoknya. Bismillah.